Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Lagi aku arep OTW menemui Pak Kulot ya bolo. Lagi aku mau sampai SMP 2 Pilang Kenceng. Kae. Dah. Ki mau sangka mau ora kesyuting soale lagi mindah apa wi? Mindah video nang flash disk wi lho, soale galerine penuh. Lah iki mau wis bar tuku bensin, ki arep OTW nggone menemui Pak Kulot. Ya mau Pak Kulot sudah telepon mau menemui di Waduk Natapura. Ya. Iki OTW alon-alon bolo. Sudah mau sampai belum? Aduh, kok ketok enak. Salewang. Termometer kedua. Ya, iki terpaksa aku mara nang omah bolo. Kedangan terop ya, mampir tak taruh sana. Mas. Aku loh lulek di sana. Di mana? Kok iso? Loh, siapa ki? Siapa ki? King ya? Iya, King. Dari jam berapa? Lagi. Jam lusuk ya. Ini Mas Mas Tember. Tember. Ini Oke enggak? Bebek. Terus iki. Aku lo neng kono ruwame lho Pak Lot. Sumpah ruwame. Heeh. Montorku lho tak kek kuwono. Mlaku aku. Ora ning ngarep terop. Lah iki arek cek nunggu iki suwi dhewe iki. Lah aku timbang ning kono rame wong rene to, aku jajal ndelok rene. Oh iya. Engko renek wong tekok Bu Rin ngono ya to. Wis perong iki. Wong masak. Masak apa? Ngomong ini bengi wonge arep pengen ketemu kowe. Sumpah nak sebantu gawe karena repot-repot masak. Oh, Mladen. Yo ngene. Iki sudah sampai ke rumahnya Pak Kulot bolo. Iki jarene disuruh silaturahmi to ke markase. Alah. Kipase cok ngeji ana ngeji. Kipase. Lah sing jemput sapa, King? Mau kon gawe mau. Kasih orang. Kipase ben enak adem iki. Kipase. Encet gawe. Oh sing sapa? Tember. Oh sing Tember. Oh. Sudah berapa lama? Tanya-tanya menanya aku ning dia. Kita saran dadi. Yo penak iki keren no. Ben iso gila dulu. Oh wes. Wis gila-gila. Enak banget. Gila-gila. Iki klasik-klasik sih anu sih. Jam berapa lama ngevlog?
Baru seminggu ini dong. Seminggu ini berapa konten? Ada sabu. Kontennya dong. Konten berapa video? Ada dong. Berapa video? 12 ya. Yang ke-13 ini. Iki. Menawa. Sial. Lupa kok. Nek gak 12 ya. Oh, iki yang gaya anu ta, gaya apa iki? Plus ya? Bukan gaya anu to. Iki ta? Ki apa, Ini Mbak? arep tak mindah penuh. Oh, ki memory card. Oh, memory card. Tak kira nganggo clip on. Pindah nang SD. Wis 13 video. Kok duwe Baru 4 hari loh Pak loh. 4 hari ngonten wis 13 video. Pak lah. Berarti menggebu-gebu deh. Iki lagi awal-awal dek konsisten, apa iki? Mantap-mantap ya. Ya, muga-muga konsistennya terus. Terus pertama kali sing membuat jenengan ki pengen nge-YouTube apa? Awali. Awalnya sinamon Caca loh Pak. Cah salah satunya Cah sapa? Tim ANP Oh, Saprol. Saprol. Nonton Mbak karena aku di konten iki kono. Kenapa kamu nggak bangun YouTube? Heeh. Akhirnya yuk. Pengen bangun tresno. Emang aku udah jerobonan loh. Pengen roda terus. Ojo. Biar. Benar rondo ya Pak. Gak ngerti. Tenang, mandi lo kamu lo. Jojo ngono kok iso. Ngono. Ya tapi untuk saat ini menikmati. Yo tapi yo kocok Waktu-waktu. kamu sak terus ngono bahaya. Berarti gak oleh ya? Gak oleh. Terus dungane piye? Rondo sesaat ngono ya? Ya pokoknya yo menolak nemulah jodoh sing apik. Pengen takok sampean pengen takok. Lah iki status e. Nah, yo apa ya? Saya aku tekok status e sik kok. Udah anak loro. Terus bojone. Jolen gue nih. Lho. Lah masa kok jenenge wis Biar kan iki judulnya kan iki sapa iki jenenge sing Sendang Ilang lagi dadi Sendang Ilang ta. Setelah Sendangnya ketemu miber meneh. Balik kan kok kaya. Ya kayangan. Berarti gak mulai ya ceritanya. Gak mulai karena dek wong kayangan asli. Dan terus jadi tak tekoni iki. Arep menduda terus apa duwe rencana piye? Untuk lah kowe. Podo pi lho pertanyaane kok. Waduh, berarti waduh. Kan yo golek iso menasehati ora Lho iso. golek ana tetep tapi nek ana sing luwih apik. Oh. Dan anu carane kita seleksi ngerti nek pasangan iki bener-bener apik iki. Ya nek aku ya aku sudah anak ya nek gelem ganti karo anakku ya gak. Ngono ya. Nah, iya jenenge Berarti syaratnya kurang tok ya. Ya iya lho, menurut sapa? Pamit Om. oke, terima kasih. Makan. Ya pulang dulu. Sampai pulang. Ada sih. Ada semua. Oke. Macamnya ya. Mancing aja ya. Tos dulu nah. Oke. Besok mancing. Wis berapa durasi Mas? 8. 8 Lagi cek. Pindah Minum apa Mbak? Kopi apa teh? ke Enggak apa-apa. sana. Loh, tenang ku. Tenang, Ci. Gak ngopi. Teh. Periwet tempu. Teh lho, Geng. Lah kok malah meneng ae to? Teh. Kok setan kok iso kering apa? Salam dulu. Asal waduh. Sambat enggak mungkin. Ki mau siapa sing ngambil? Aku ambil baju. Oh, rene dhewe ya. Lagi wis kena nggo naik sepeda motor. Ini karek ini to iso. Nek ini gak iso. Ini gas kok iso. Ini. Ya juga tak Dia iso. Dia bisa. Kok iso kaya ngono. Lagi ganti nek Pak Kula to, kiko Ora, kau polos ki los. Tanya-tanya apa sing pengen mbok takono ning aku apa sing pengen Lho lha piye kowe gak sembarang tentang apa tentang apa ya? sembarang tentang Aku perhidupan. jane iki pengen dinasehati kok. Lah iya makane takono tentang apa nasihat tentang apa YouTube sih. Oh, YouTube saya. Nah, aku tiba-tiba
sepingan kan. Oh, berat. Kreman kan. Lho kan aku curhat ning burin to jane. Beli kok iso. Repot. Laden. Iki Malah platen nih. Wis karo iki ya. Oh, dulu kok aku kok. Lah piye? Ndang apa ndang. pas ku milih karo iki ya. Dadang, monggo ya. Itu lho. Ya ora to. Sing kowe ya Kan sing. sing padha-padha pengalaman. Ya. Pengalaman. Lagi, pengalaman iki. Nah, iki kan gak ya urang to. Durung. Iki cek fresh to kayaknya. Jadi dibak sih. Beras. Nenek iki kan mas satu Apa ada? 2 kali apa 3 kali? Pisan. Oh, pisan. Lah wis. Ya aku pindu. Lah kan terus sebelum aku bodoh. Heh? Lah yo piye ampreh aku mau ke depannya ora kedelok piye. Delok sih di revisi awak iki kleru ora aku dibak sih. Jadi ini berarti intine Mbak Ning iki nge YouTube adalah golek jodoh atau golek gandengan berarti. Yo ora ah. Itu apa? Langsung lek gandengan. Oke, tanya sih balik awal dari start awal. Enggak, awalnya kesini kok pengen dolan ning omahku. Ngenemu. Angen-angen. Yo belajar. Belajar apa? YouTube. YouTube ae satu kembang. Nyapa pertanyaane kan bojo. Masa teko bojo. Apa Lho. mergo Pak Po ki? Lah. Bukan Pak Po. Pak Po. Kan cara ngono sejalur ngono. Sabrak. Berarti nak pengen tanya-tanya bojo sih gak apa-apa iki. Iya. Yo gak wis topike ganti nang. Wis kasih teh. Ngenteni burin. Oh iya. Dibanding sih berarti. Berarti gawe berarti. Bompat sih ki. Empat ya. Betah. Betah wae ngompat. Cara udun berat sana. Betah. Mundur lho iki. Tolong buka lho. Lah jadi mau ngompat lho. Nang takon apa sing pengen ditakono? Apa Mas? Ya piye pribadi pengen teko apa, terus pengen apa ben dijabarne Kok pengen kene. dijawab karo Sing duwe YouTube. Iki yo YouTuber iki, subscriber piro? Yo, aku kan Waduh. biyen Tidak lho. Tidak belajar. iki cek pertama ya persyaratan monet. Iya. Nah, ya sampai Persyaratan monet. Perwakilan. Kok malah lempar-lempar gigi. Padha iki seniorku ya. Ya wis kok nglangkai kene ya kualat pencet aku. Ya wis. sono. Wempot. Enggak apa-apa pertanyaannya. Persyaratan monet. Iya, persyaratan monet mungkin 1000 subscriber terus 4.000 jam Jam tayang. tayang. Jam 4.000 jam lagi maksudnya Ya, keseluruhan ya, Subscriber piro? Saya piro? belum ada tuh. 800. 1000 kurang 50. Ya kok tak. Oh, berarti wis langsung 100. Tak duduk ning wong maton barang Maksudnya 4.000 jam lagi seluruh video apa? Ya, hanya videomu satu toh. video? Seluruh. Keseluruhan. Oh, gitu. Jadi ini Dek aku. ya kuwi ben wong Jadi delok. kok dicemungnya sak kulit itu? Itu bisa kalau bisnis mau kamu mau Iya. Ya. Alah, ya. Siapa? Kak bolomu mutu kali ngono. Ini mau ngurus masih tok. Seleksi anu. Ini mau ngurus masih tok. Itu toh. Aku mau Ngajar itu mbak tinggal ngono sapa? Enggak loh. Ya ada ya. Siapa itu? Nak bupo lho. Aja nuwekno aku toh. Bupo sing ora umur. Lah niku Pak Po. Umur berapa wis aku gedean dhisik. Lah iki malah gendeng ngene Lho, kok. ora maksudnya tepak ora karo raiku ki lho. Walikur. Sakmu ya. Berarti yo gak masak. Tapi jane masak saiki. Sakit iki. Aku 9. Informasi. Berarti ya 26. Dulu mikot ya. Nek iki berapa? 96. Anu ke betak kelon. Akhirnya betak kelon. Susah kurang kan ya. Kowe. Hmm. Mesti yo, geng. Susah kurang kan piye? Malah tak susu dhewe. Disusuk. Kok bisa? Indiane. Oke. Terus 15 Mbak Ning. oke sudah. kasih terus. Aku tak ganti iki lho apa jenenge?
Ganti Tapi ning dari SD sing pun. lho mau nek nggo vlog nek kamu. Apa ning kene apa? Lah mau HP kok blek-blek kok nampak dhewe sistem Bisa Android. kan telepon. Android wi lho. Ini di nomornya tak telepon. Piye? Yo pose. Anake Berarti kosong. ini unyo. Kayak kuwe nyong. Gila kan. Ya dulu. Aku mau rakipin ning ngene Mas Iwan. Ini kan bicara ini kan. Kacang ini. Golek-golek. Romono ki Romono iki gak jualan. Mak Hapus ya. enak temblok. Oh, nak kamu dulu. Karena Ketuaannya apa? Ora. Kencang ya? Atas tombol. Kerjaannya rali. Yo foto kata tondok. Aku saya Me aneh lho kan wis tau tak pijet itu. Sing sama sing kok picit sama. Tomblok. Kamu tahu. Masa kumpul? berarti Mbak Nengki juga merangkap jadi tukang urut juga iso. Urut bisa panggilan kita. Urut topo. Apa lain mau ngetengan playernya iso? Gak iso tau lho aku nek enek apa-apane aku sing ditutup. Lah punya terasa lucu. Oh gak pijet kesel tapi khusus wong lanang. Urut. Wong itu kayak iso ya. Emang gak iso. Dites Berarti ahli urat. Apa mau wong gruweges nek langsung adem ya? Heeh, langsung adem. Bayarin nyicil lah. Yo emak kok iso. Lah minggu nek bayar nyicil yo apa nyicilnya nyicil sikil sisuk awake. Yang jenenge mau kesel saiki duwe rong duwe kok. Kok iso. Kaya Oke, closing Mbak Ning. Iya nak closing. sing nutup Mas Tember. Oh, Terus mulai ya. Ben FYP. Wis Nah cepet. Ndang kowe. Pak Po. Wis ngono ya. Ditonton terus kisah Mbak Neng ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai dulu.